Mohon izin Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah, sudah diberitahukan kepada Bapak Ustadz Nur Halim untuk bapak-bapaknya untuk merapat lebih maju ke depan, karena insya Allah nanti jamaah dari belakang akan menyusul, karena sebentar lagi acara akan segera kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil al-mukarram, para alim, para ulama, khususipun Kyai Haji Mukhlisin, pimpinan Pondok Pesantren Darul Rodatus Sholihin dari Lampung, yang insya Allah nanti kita tunggu-tunggu kehadiratnya beliau untuk mengisi ceramah pada malam hari ini. Yang ingkang kaula hormati khususipun Kyai Haji Saiful Anam Yusuf selaku pimpinan Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Desa Yosowinaun. Ingkang kaula hormati Kyai Umar Faruk selaku Sohibul Haul. Ingkang kaula hormati Kyai Hilmi Al-Falah. Ingkang kaula hormati Kyai Haji Ibrahim Nur MZ selaku pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Huda. Ingkang kaula hormati Kyai Haji Komarudin, pimpinan Pondok Pesantren Darus Saadah. Ingkang kaula hormati Kyai Saykhoni, Mudir Idarah Sudriyah Jatman Oku Timur. Ingkang kaula hormati Dr. Kyai Haji Ma'mun Muhid selaku Sekretaris Pimpinan Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur. Ingkang kaula hormati Gus Abdul Fatik Al-Asyad selaku Pimpinan Pondok Pesantren Hidayatus Salam Al-Munawwarah. Dan para seluruh pimpinan-pimpinan pondok pesantren yang berkesempatan hadir pada malam hari ini, yang tidak mengurangi rasa hormat saya. Dan tak lupa yang paling kita hormati Bapak Kepala Desa Yosowinaun, Bapak Eko Sutiono beserta jajarannya. Ingkang kaula hormati dari Babin Kaptimnas yang akan diberi pada malam hari ini oleh Bapak Sugeng. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan untuk berkumpul dalam acara haul pada malam hari ini. Salawat teriring salam tak lupa kita junjungkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang mana berkat beliaulah setelah berjuang membawa agama Islam kita menjadi agama yang penuh kemuliaan. Semoga kita mendapatkan syafaatnya di kelak di yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Berdirinya saya di sini selaku pembawa acara pada acara pengajian akbar Hall Syekh Abdul Qadir Al-Jainali Qadsallallah, Kyai Haji Bustamil Karim,
Kiai Haji Imam Mujair Yusuf ke-39 dan Kiai Haji Imam Maksudi yang ke-17. Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun bertempat pada 1 November 2025 bertempat di Desa Yosowinangun, Kecamatan Blitang, Madang Raya, Kabupaten Oku Timur. Susunan pada acara pada malam hari ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan. Acara yang kedua pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Acara yang ketiga tahlil. Acara yang keempat pembacaan solawat. Dan acara yang kelima sambutan-sambutan. Untuk acara yang keenam pengarahan dan bimbingan. Acara yang ketujuh mauidhah hasanah. Acara yang kedelapan doa sekaligus penutup. Mengingat waktu sudah larut malam, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara pada malam hari ini dari awal sampai akhir bisa berjalan dengan lancar tanpa ada halangan suatu apapun. Ridha'illah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Untuk acara yang kedua, pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Kepada hal ini insyaallah akan dipimpin oleh Ustadz Mu'alim. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu أنفقوا مما رزقناكم من قبل من
والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله
أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة بسم الله الرحمن الرحيم ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadaqallahul Adim, Sadaqallahul Adim, Sadaqallahul Adim. Semoga yang membaca maupun yang mendengarkan mendapatkan syafaatnya di akhlak di akhir yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dilanjutkan acara yang ketiga, yaitu tahlil. Pada hal ini akan dikhalifahi oleh Kiai Haji Saikhoni Hasim. Kepada beliau kami haturkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala wa la syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala mana wa bihi salafus sholih wa ala kulli niyatin sholihah wa li husuli maqasidina al-hasanah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafiina wa Dhuhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wa dhurriyyati al-ibadi wa man intasaba ilaihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jumlah hadis jamil anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal khulafa'ir rasyidin wasyuhada'i wassalihin wal ulama'il 'amilin wa awliya'i syafi' aziz jabi wa awli ta'ala fid dini wad dunya wal akhirah khususan sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wasal qarani Syekh Muhammad Bahaidin Asari Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Mansur Al-Maturidi wa Syekh Hasan Al-Asari wa Syekh Hasan Al-Sadiri wa Syekh Hasan Al-Rifai Ibn Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi Siri Syekh Maruf Al-Qurhi Qaddasallahu sirahumul aziz lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga hadir jami musannifi wa alifi kutubina wa aimatul arba khususan Imam Syafi'i rahimahullah nafa'ana Allah bihim wa bi ulumihim wa bi asrarin bidarin amin syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa hadami jami' masyayikhina wa masyayikhina khususan masyayikh ya Allah Nahdlatul Ulama Asyim wa terus biadi Hasim Asari wa Hasbullah Bisasuri wa jami' masyayikhina ya Allah fi aqmu timur ya Allah syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa hadati jami' anfusina wa abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa jami' ikhwanina wa akhwatina wa asdiqaina babina wa jami' talamidina wa tilmidatina wa qaumina wa jamaatina al-ahya'i minhum wal amwat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'il qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi wa magharibiha barriha bahriana makanu wa khususan ila hadrati Ki Haji Bustamil Karim Ki Haji Jamaluddin Tumalah hadrati Ki Haji Mujar Yusuf, Tumalah Ki Haji Imam Maksudi. Ya Allah wa jami masyayikhina fi aqutim Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma la takrimna ujurahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum kami sayyatihim wa taqabbal hasanatihim wa simat khalawan nawwir kuburahum
اللهم اجعل قبورهم من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم من خفر النيران اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة في قبورهم إلى يوم القيامة ونفعنا الله بهم وبعلومهم وبأسرارهم في الدارين آمين شهود الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين khususan lahadati sedaya arwah ingkang dipun wonten ing daftar tulisan menika sedaya mugi-mugi sedaya ngamal saene dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kalepatanipun dipun paringi pangapunten lan mugi-mugi dipun panggenaken wonten ing panggenan ingkang mulya wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik
وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد استغفروا ربكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله العظيم وأتوب إليه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله يا حفيظ يا ناصر يا وكيل يا الله يا حفيظ
ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah ya Tawwab tub alaina warhamna wangdur ilaina ya Tawwab tub alaina warhamna wangdur ilaina ya Tawwab tub alaina warhamna wangdur ilaina hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir la haula wa la quwwata illa billah la haula wa la quwwata illa billah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim nawaina dzikra taqarruban inallah afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 illallah la ilaha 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 illallah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatu haqqun alaina nahya wa 'alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah minal aminin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna wa ahlana wa auladana wa man intasaba ilaina min ahli al-ilmi wa al-khair wa la tajalna wa iyyahum min ahli al-jahli wa al-dair. Allahumma habbib ilaina al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karih ilaina al-kufra wal fusuq wa isyan wa ij'alna min ar-rasyidin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara wa li masyayikhina sadidina wa li jami'il muslimina muslimat wa mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika husni ibadatik. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'nahu hadiyatan wasilah wa barakatan syamilah wa rahmatan nazilatin la hadl habibikal mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ala azwajihi wa dzurriyyati wa li badil hadati jami'i man dzakarna asma'ahu bil Fatihah wa ahdaina al-Fatihata lahum khususan lahadati jami'al kubur minal muslimin al muslimat wal mu'minin al mu'minat min masyariqil ardi wa magharibiha barriya bakhri ana makanu wa khususun lahadati ya Allah sedaya arwah ingkang dipun sebut wonten ing daftar menika ya Allah khususan lahadati Kiai Haji Bustamil Karim, Kiai Haji Jamaluddin Jumular, Kiai Haji Mujar Yusuf, Kiai Haji Imam Maksudi, ya Allah, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma la takrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum kafir sayyatihim wa taqabbal hasanatihim wa wasi'mat khala wa nawwir kuburahum. Allahumma ij'al kuburahum min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum min khufarin niran. Allahumma anzilir rahmata wal maghfirata
wan ni'mata fi kuburihim ila yaumil qiyamah ya Allah. Allahumma ya Allah Rabbana ighfir lana wal ikhwan alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillal ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim wa rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma rzuqna taqwa wal istiqamah wal qanaata wa husnal khatimah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, mugi-mugi panyuwunan kita sedaya tansah dipun kabul dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Mekaten saking kawula kirang langkung nyuwun pamunten. Kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih. Melanjutkan acara yang selanjutnya yaitu pembacaan sholawat sekaligus penggalangan dana. Padahal hal ini akan dikhalifahi oleh Ustadz Nur Halim. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, halo, masih hidup? Kora semangat jawabnya ya. Jalan-jalan ke pasar Gemawang, tidak lupa membeli opak, bahkan tidak lupa membeli minyak. Cakepnya diganti amin nggih. Dibaleni nggih. Ke pasar Gemawang membeli opak, tidak lupa membeli minyak. Yang jawab salam dengan kompak, mudah-mudahan rezekinya banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadinil mahmud wa ala alihi wa ashabihi adada kulli sakiyyu wa mas'ud. Amma ba'd. Jinabal kurama masyaikhunal a'izza, ngarsanipun para sesepuh bini sepuh, aji sepuh, dalah ingkang dipun sepuhaken, sedayanipun ingkang sami malenggah, ingkang pantes pinundi. Dumateng ngarsanipun para yai simbah yai, para haji lan hajah, kalangkung panjenenganipun simbah yai Syekhoni Hasim Al-Hajj, panjenenganipun simbah yai Umar Faruk Al-Hajj, panjenenganipun simbah yai sapa sing ceramah
kalih ngolor kiai-kiai ini kersane mriki nggih. Soale arep solawatan golek duit mengko lek kiyane urung padarene ya ora urunan nggih. Jane ya apal kiyaine. Wana khususon panjenenganipun Simbah Yai Muhlasin Al-Hajj ingkang ngrinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng ngarsanipun Simbah Yai Saiful Anam Yusuf ugi ingkang pantes pinundi. Dumateng para pangemban-pangemating praja, prajanipun Dukuh Yasa Winangun ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Dumateng para sarjana, para sujana, para ustad, para ustadzah, guru ngaji, takmir masjid, seluruh jamaah thariqah ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya. Dumateng ngarsanipun para kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, sumangga dalu punika kula dalah panjenengan sami tansah nambahi raos puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun zat kang murbening jagat krana sih wilasa miwah barokah ingkang sampun rumentah dumateng kula dalah panjenengan sedaya, sehingga kula dalah panjenengan sedaya saged makempal, saged manunggal wontenipun hadicara haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu, haul Kiai Haji Bustamil Karim, panjenenganipun Kiai Haji Imam Mujar Yusuf, haul panjenenganipun Kiai Haji Imam Maksudi, kanthi binaringan karaharjan kalih selering sambi kala. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu, saderengipun kula lajengaken sumangga kita takziman wa ikraman. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Pamunten panjenenganipun para yai, para Gus kula lajengaken nggih. Dumateng para kakung semono putri ingkang dadi nurmatan, salajengipun selawat win salampun Gusti Allah mugi katur kunjuk wonten ngarsanipun Nabiyuna Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun hamaringi pinten-pinten warah suci dumateng kula dalah panjenengan sedaya sehingga kula dalah panjenengan sedaya saged ngati tur setiti boten anerjang angger-anggering agami. Amin amin ya mujibas sailin. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, tradisi wong Nahdlatul Ulama niku biasanya lek pengajian solawatan sekaligus pados infak nggih. Nggih Bu nggih. Kompak setuju. Pangapunten Mbah Yai Muhlasin nggih. Niki solawatan kalih bahasane kalih gresek-gresek pados duit nggih. Keranten lek orang golek duit jamaah niku lek siap kurang setengah tahun wis disiapne pokoke engko lek nggone Gus Asep pengajian aku arep mangkat engko tak nyumbang sing akeh nggih. As-shadaqatu lidafil bala fa idza kana yaumul qiyamah yastadilun nasa bidzilli shadaqatihim. Dados kula jenengan sami para jamaah besok neng akhirat niku bakal berteduh di bawah seberapa kula panjenengan sami anggenipun infak. Nggih napa nggih? Setuju? Lek sedekah 2000 lek musim udan gur etuk kresek. Ngertos kresek? Kresek niku ya plastik lah nggih. Plastik lek jenengan sami pengajian aring yasa winangun tinggi ngiyup kudanan mboten kudanan. Lek sedekah 5000 niku padha jenengan sami oleh koran nggih. Udan-udan iup-iupan koran panggah kembles mboten. Lah lek sedekah 10000 niki diibaratne jenengan sami ya isa tuku tampah lah nggih. Tampah niku ya ngene banter ya panggah kembloh. Lek sedekah 50.000 niku kaya dene payung nggih. Payunge bocah cilik lek duwe bayi ngoten niku to nggih. Nah insyaallah ya mboten tek kudanan nggih. Lah lek 100.000 niku kaya dene payung sosis. Jenengan sak anak putu ngiyup insyaallah ra kudanan nggih. Saiki tak karen. Kira-kira pilih plastik, apa koran, apa tampah, apa payung? Kresek, ya temenan Gus. Mboten ibu-ibu dike jawab dengan kompak Bu, jujur nggih. Jangan ada dusta di antara kita. Pilih kresek, apa koran, apa tampah, apa payung? Panggah kresek, ya jan temenan nggih. Bapak-bapak Pak, pilih endi Pak? Kresek, apa koran, tampah, apa payung? Ana sing payung, ana sing kresek nggih. Panitiane pundi panitiane? Engko kadung dijalukne ora siap. Pundi? Gus, panitia serbane enten mboten sih Gus? Ngene Kang. Heeh Kang. Jajal. Bu-nyai kemu jarene iki payung, asoke pira jajal Kang? Rono dikik Kang. Jajal Kang iki contoh pokoke Kang. Lek bu nyai akeh engko jamaah akeh kabeh. Wis to. Alah isin lah ya Allah ya Rabbi. Isin. Wis tangge contoh Kang nggih. Aku menggo duit apa ora lah ya. Ya Allah. Wah iki enek kresek barang dadakan iki. Kok isin. Ya Allah, pangapunten Mbah. Nah niki Kang ya isa tenggo tuku payung lah Kang iki Kang. 50.000 tampah. Tampah yo sewinangun paling nggih. Lek nggenku 50.000 oleh payung sosis nggih. Nggih, engko dititeni Kang, kene iki akeh kreseke apa payunge nggih. Kancane sampean ndi sih Kang? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga kabeh niki sedekahe njaluk sing payung nggih. Ora tek banter aku kompak kamine. Muga-muga kabeh payung. Urung kompak, muga-muga kabeh payung.
Amin. Heeh Kang, kok diomongi Kang, lek panggah isih kresek diomongi kembloh, ngoten to nggih? Heeh. Sholawate sholawat penak mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'asan. Alon-alon sing penting aja pada kresek lah nggih. Apa maneh Quran. Monggo sareng-sareng ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji Marang Pangeran kang paring rahmat lan keni rina wengine tanpa rina wengine tanpa gampang kabujuk nafsu angkara kebiare iri lan meri sukiye mula atine beteng mula atine beteng lan nista ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sapralatane ngandhelake iman bagus sangu mulya bagus sangu mulya matine lamun palastra ing pungkasane ora kesasar dan kadang Allah swarga gani utuh mayite uga ulese utuh mayite ulese utuh
ulese utuh Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, tak delok akeh sing payung nggih krana musume udan beh kula seneng niki khusus sing teng panggung nggih krana kula nyawang delok ketara mbuh lek nggone jenengan sing ra ketara nggih. Muga-muga mbuh payung, mbuh kresek, mbuh koran, mbuh tampah, muga-muga kabeh kenek kanggo ngiyup, nggih. Kabeh kenek kanggo wadah. Dumateng para kakung semawana putri ingkang dadi nurmatan, ing salajengipun wonten ing mriki kawula minangkani suhipun keluarga dalem, khususipun saking jajaran panitia panjenenganipun Simbah Yai Saiful Anam Yusuf, mbok bilih wonten atur saha patrap ingkang boten dadosaken sarjuning penggalih inggih awit tasik saking cupeting saha jubluging serapan kawula ing reh subasita basa tuwin sastra kula namung tansah tumadah mugi panjenengan sedaya paring lumunturing paksama kanthi lila leganing penggalih. Akhirul kalam nasrum minallah wa fathun qarib aqulu qouli hada wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih. Semoga dengan infak tadi menjadi amal jariah kita kelak di yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Melanjutkan acara yang keempat, yaitu sambutan-sambutan. Untuk sambutan yang pertama yaitu prakata panitia yang akan diwakili oleh Kiai Umar Faruk. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Hadaratil mukarramin, para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat Desa Yosowinangun ingkang kula hormati, wabil khusus panjenenganipun Romo Ki Haji Mukhlasin saking Lampung ingkang kula hormati, dumateng Zainal Kiram Agus Tajali selaku mursid ugi ingkang kula hormati panjenenganipun Romo Kiai Sayonil Hasim selaku pimpinan Torekoh Oko Timur beserta perangkatnya ingkang kula hormati Simbah Yai Darori Romo Kiai Haji Sayyidul Rusti saking Pondok Pesantren Lubuk Harjo ingkang kula hormati, dumateng para kiai ingkang sempat hadir ingkang boten kula sebataken setunggalipun, boten ngirangi raos hormat kawula, mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.
Pertama monggo kita sareng-sareng manjataken puji lan syukur dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang punapa wonten dalu menika kita tasih dipun paringi pinten-pinten kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala arupi antawisipun geni menika nikmat sehat sehingga kita saged rawuh sareng-sareng wonten halaman Masjid Al Amin menika ngurmati khalipun pindah Syekh Abdul Qadir Jilani, Simbah Yai Bustamul Karim, Simbah Yai Jamaluddin, Simbah Yai Imam Mujarusub lan Simbah Yai Imam Maksudi kanthi keadaan kita sehat wal afiyah. Amin ya rabbal alamin. Selawat ugi salamipun Allah mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumi hadzal yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak supaya dumateng sedaya jamaah tarekah saking pundi kemawon ingkang nderek khalipun Simbah Yai Imam Mujarusub lan Simbah Imam Maksudi sedaya para bapak para ibu ugi ingkang kula hormati. Para bapak para ibu salajengipun ing mriki kawula mewakili atas nama menika segenap panitia sekaligus menika atas nami Sohibul Khol ingkang sepindah ngaturaken matur nuwun atas raipun para bapak para ibu wonten menika majelis pamugia raipun para bapak para ibu wonten majelis menika sageta dipun catet dening Allah Subhanahu wa taala kanthi amal ibadah soleh. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun kawula ugi atas nami panitia sekaligus keluarga besar Sohibul Khol ngaturaken agungipun pangapunten mbok pilih kawula segenap panitia ugi keluarga besar Sohibul Khol anggenipun nyukani penghormatan dumateng para bapak, para ibu, khususipun dumateng para yai kang sedaya mungkin mulai penyambutan, pelenggahan, ugi mungkin daharan ingkang sedaya mungkin kirang pas, kirang meranani dumateng manahipun para bapak, para ibu sepindah malih kawula atas nami panitia sekaligus keluarga besar Sohibul Khol nyuwun agungipun pangapunten. Para bapak, para ibu, imriki kawula selaku atau mewakili keluarga besar almarhum menika Simbah Yai Mujarusub ugi Simbah Yai Imam Maksudi nyuwun dukungan doa restunipun mugi-mugi kawula keluarga besar almarhum anggenipun menika dipun tinggali senes tinggalan dipun tinggali saben dipun warisi tanah ingkang luas dipun warisi harta ingkang kathah inggih menika warisan arupi menika tempat pendidikan alias pondok pesantren. Mila arasang menika kawula atas nami keluarga besar nyuwun doa restunipun lan nyuwun dipuntukaken mugi-mugi kawula selaku Ki Ageng anggenipun jage lan rasaken napa ingkang dados tinggalan tiyang sepuh kawula mugi-mugi saged istiqomah saged menika setapak demi setapak saged memperbaiki baik niku
tata cara pendidikan lan lintulunipun. Mila arsa menika sepidah malih kaula atas nami keluarga besar menika nyuwun doa arsanipun mugi-mugi kalih sedaya keluargi dipun paringi menika istiqomah, dipun paringi rukun damai sehingga saged njagi napa ingkang dados tinggalanipun tiyang sepah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, mekatenlah mungkin sambutan sang kaula atas nami panitia ugi keluarga besar Sohibul Hol. Mbok hanginipun kaul mewakili keluarga besar ugi segenap panitia kathah janggalipun lan kathah lepatipun. Kaula atas nami pribadi nyuwun agungipun pangapunten. Kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih. Dilanjutkan sambutan yang selanjutnya, yaitu perwakilan dari alumni Pondok Pesantren Kafilah Al-Amin Yosowinangun. Pada hal ini akan diwakili oleh Kiai Haji Solehan. Kepada beliau kami haturkan. Lepatipun Pak Yai salah sebut niki wau. Jane sing mewakili niki wau Pak Yai Haji Turhamun. Tapi kiampe mboten munggah dadi ya taloklah ya sing mewakili. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain, amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para kiai, terkhusus yang ada di Desa Yosowinangun dan sekitarnya yang kami muliakan, Bapak Kiai Pak Tarjuli dan Pak Kiai Haji Mukhlasin dari Lampung. Semoga beliau selalu diberikan kesehatan dan bisa memberikan masukan hati kepada kita semuanya sehingga kita melaksanakan amalan-amalan ibadah untuk kita semuanya. Yang kami hormati Bapak Staf Khusus dari Kabupaten Oku Timur, Pak Yai Makmun. Yang kami hormati Ketua MUI Pak Fuad Maskuri, yang kami hormati Ketua Forpes Oku Timur Bapak Ibrahim Nur, yang kami hormati Ketua Jamaah Thoriqoh Jatman Oku Timur yang namanya juga sama dengan tahun sebelumnya. Mudah-mudahan beliau selalu diberi kesehatan ya Pak Yai, amin. Yang kami hormati Bapak Kiai Daroini, yang kami hormati Bapak Kiai Saikhoni, yang kami hormati Pak Said Rusdi, para al-mukarram, para kiai yang lain yang tidak saya sebutkan satu persatu, tidak mengurangi rasa hormat kami. Semoga selalu diberi kesehatan dan bisa menjalankan amanah menjadi tauladan bagi kita semua. Serta pimpinan Pondok Pesantren Al-Amin, Pak Gus apa Pak ya? Gus Asep ya. Yang kami hormati semua yang hadir. Satu-satu nggak rampung-rampung. Pak Kades, Pak Babinsa, Pak Kua yang hadir. Terkhusus dan teristimewa para santri-santri alumni yang tadi sengaja mungkin nggak hadir, nggak naik di atas panggung karena seyogyanya kalau pilihan nggak selesai, jadi kami ditunjuk langsung. Insya Allah hadirnya saya berdiri di sini walaupun tidak nambah tinggi,
tapi insya Allah akan mewakili. Amin ya Bu ya. Terkhusus teristimewa kepada para ibu, para bapak hadirin, karena tanpa beliau bapak-bapak dan ibu-ibu pengajian ini tidak rame. Mudah-mudahan selalu mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama mari kita panjatkan puji syukur alhamdulillah malam ini kita diberi kesehatan dan kesempatan. Penake Jawa apa bahasa Indonesia kira-kira? Campur ya. Dawa apa cendek? Uangnya cendek wae lah. Mudah-mudahan hadirnya kita selalu mendapatkan hidayah Allah dan insya Allah bermanfaat bagi diri kita, lingkungan kita, keluarga kita dan masyarakat Kabupaten Oku Timur pada umumnya. Sholawat serta salam mugi katur kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng, ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pak Kiai yang kami hormati, saya mewakili dari seluruh jajaran rekan-rekan para santri alumni Yosowinangun Al-Amin pertama mengucapkan ribuan terima kasih atas waktu kesempatan yang dulu pernah diberikan kepada kami memberikan berbagai macam ilmu, berbagai macam pengalaman, berbagai macam pengetahuan yang menjadi modal kami untuk melakukan langkah ke depan. Karena memang langkah pertama menentukan langkah berikutnya. Kami belajar di pondok pesantren, terus terang kami dulu diajari cara membaca Al-Quran, cara membedakan antara domah, fathah, kasroh, pengertiannya berbeda. Sebagai modal kami ke depan sehingga kami bisa membedakan. Setelah kami mengencang pendidikan yang lebih tinggi, dan alhamdulillah dipercaya oleh Pak Bupati pada hari ini dilalah santri iso dadi camat. Nah, ini merupakan cambuk bagi kita. Jangan takut menyekolahkan anak kita di pesantren. Ojo wedi ndadekne anak dadi santri. Santri juga iso dadi kiai, tapi santri juga iso dadi pejabat pemerintah. Pak Makmun kayaknya santri, tapi jadi pejabat pemerintah. Pak Fuad Maskuri santri. Nah, Pak Ibrahim Nur ini juga santri. Dan Bapak yang di atas ini insya Allah semuanya santri. Dan insya Allah kita yang hadir semuanya tercatat sebagai santri karena belajar dengan Bapak Kiai pada malam ini. Jadi pertama terima kasih yang setinggi-tingginya. Mudah-mudahan pondok pesantren Al-Amin ini bisa tetap bisa menjadi panutan, pendidik, pengarah kepada para santri sehingga kedepannya kita semuanya akan menjadi warga yang baik. Meskipun kita tidak menjadi kiai, menjadi petani, tapi petani yang bisa mengerti ini hak saya, ini kewajiban saya, ini tugas saya, ini yang harus kita tunaikan. Insya Allah beda. Yang pernah jadi santri dan yang tidak pernah jadi santri ketika terjun di masyarakat pasti bisa membedakan mana benang merah, mana benang putih, mana benang hitam. Yang selanjutnya kami juga berharap Bapak Kiai mudah-mudahan nanti pondok pesantren Al-Amin ini bisa berkembang lebih besar. Meskipun mohon maaf karena anak-anak saya cuma 4, jadi semuanya sudah di pesantren dan tamat dari pesantren. Mudah-mudahan nanti ketika ada cucu, ada yang mau menimba ilmu yang ada di Yayasan Al-Amin ini. Begitu juga kami berharap kepada para bapak dan ibu hadirin semuanya, Al-Amin akan lebih besar, Al-Amin akan lebih kuat kalau ada dukungan dari kita semuanya. Oleh sebab itu harapan kami mudah-mudahan kita semuanya kompak sebagaimana harapan mewakili dari pesantren tadi. Semoga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk selalu kompak sehingga kekompakan itu akan menjadi kekuatan dan dengan kekuatan itu akan kita menjadi lebih besar lagi. Mungkin tidak banyak yang kami sampaikan karena kalau terlalu banyak nanti memakan waktu. Kami ucapkan terima kasih waktu yang telah diberikan kepada kami, dipercayakan kepada kami untuk menyampaikan sambutan. Tapi mohon maaf, seandainya yang kami sampaikan tidak mewakili dari rekan-rekan alumni santri, tapi ini adalah bagian mungkin bisa mewakili
bahwa santri harus bisa mengikuti taat kepada para kiai. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesehatan dan kekuatan sehingga apa yang kita lakukan tetap mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Sekian dan demikian, terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf nek ngomong aja. Kami haturkan terima kasih. Bapak, tak semangat Pak. Ibu tasik. Nah, saat ini kita memasuki acara inti. Siap nggih? Kasih semangat nggih. Melanjutkan acara yang selanjutnya yaitu Mau'izatul Hasanah, yaitu akan dikhalifahi oleh Romo Kiai Haji Mukhlasin, pimpinan Pondok Pesantren Raudhatus Sholihin, Purwosari, Padang Ratu, Lampung Tengah, Lampung. Kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdillah wa dhil awsafil kamilah wa ala alihi wa sahbihi alladzina nalu darajatil ulya bisabaq fi nusratil millah, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, para alim, ulama, sesepuh ini sepuh sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula mulyaken, bil khusus panjenenganipun Gus Ahmad Tajalli Jamaluddin selaku mursyid tarekah Qadiriyah wa Naqsabandiyah ingkang kula hormati, ingkang kula mulyaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Saiful Anam Yusuf ingkang kula hormati, ingkang kula mulyaken. Pejabat pemerintah sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula mulyaken. Para pirawuh sedaya, bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya ingkang kula hormati, ingkang kula mulyaken. Alhamdulillah wa syukurillah wonten ing wekdal punika kita saged sesarengan ujalasa wonten ing punika majelis ingkang mugi-mugi ujalasa punika estu ujalasa ingkang bekto barokah punapa dene itu saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Acara wonten ing dalu punika inggih punika memperingati haulipun panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani Dasallahu sirrul aziz, haulipun panjenenganipun Simbah Kiai Haji Bustamil Karim, panjenenganipun Simbah Kiai Haji Imam Mujar Yusuf ingkang angka 309 lan Simbah Kiai Haji Imam Maksudi haul ingkang angka 17. Mugi-mugi barokah memperingati oleh para ulama, para aulia, niki kula panjenengan estu-estu degrojog rahmat saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kelanten zikrul aulia niku adalah sababun linuzulir rahmah. Rikala kula kali panjenengan memperingati haulipun para wali niku adalah berarti kula kali panjenengan niku
insyaallah arep kegrojok rahmat saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula mulyakaken. Leres wau ingkang sampun dipun ngendikaken pilih kita kedah bersyukur wonten ing dalu punika kita tesihipun paringi nikmat arupi kesehatan ibu nggih. Nikmat arupi kesehatan. Keranten panjenenganipun sahabat ngali niku ngendikaken wa inna minan nikmah sangat almal. Ibu punika salah satu kenikmatan ingkang dipun paringaken Allah Subhanahu wa taala dhateng kula panjenengan niku adalah sangat almal. Apa-apa duwe sawah amba, duwe mobil, duwite akeh. Nggih. Niku dadi wong sugih intine lah nggih Bapak nggih. Iki tiyangnya sugih-sugih napa mboten? Sugih nggih. Kula wau ngobrol niku ngene. Pak sinten Pak Slamet napa nggih? Kula ngobrol turene panen singgange mawon kuwi gelem tekan 10 kandi, Pak. Niku panen singgang tiyang mriki. Kula ya gumun banget mbok. Saking gumune lah dene panen singgang atik semar akeh, berarti sawah yang mbok banget ya. Maksud niku nggih. Itu adalah salah satu kenikmatan saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Apa-apa duwite akeh, apa-apane anak, omahe main, mobile duwe, motore duwe, wis pokoke lengkap lah. Mase gemjeng-gemjeng ngoten niku nggih Pak Bu nggih. Mase gemjeng-gemjeng apa-apa duwe, lah pokoke masyaallah, sugih lah intine dhewe wong sugih ngoten nggih. Nah niki. Itu adalah apa? Suatu kenikmatan ingkang kenikmatan kula wau niki adalah wajib kula panjenengan syukuri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wajib kula panjenengan syukur. Ampun tong mriko mawon enten niku wedang bening kan Pak. Oh iya nang kana biaya mburi ora apa-apa. Nang kana ya wedang bening. Iki wedang bening maning kok warawiri nguyuh. Wis warawiri nguyuh mantan niki bening malih niki. Mungkin niki tek tiliki apa jajal. Oh, teh niki nggih. Oh jahe. Kula pikir teng mriki jahe mboten tukul, tapi alhamdulillah tukul nggih. Kula batine ora tukul kayane jahe niki. Tapi alhamdulillah tukul. Nggih, ujar kula. Pun nggih. Oh, tisu barang. Pun nggih, Pak nggih. Pun lah. Kula sekalian kalau wingi nate kula ngos teng pundi teng BKP nggih padlikur napa nggih. Ngoten niku. Saniki teng mriki. Jane asline kula bingung. Ki arep ngaji apa ngoten niku nggih. Mbok kan nang kana wis krungu nang kene ngaji mani kan lho wis tau kae repot. Para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula mulyakaken. Lah niku kenikmatan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala berupa saatul mal. Inggih punika apa? Harta benda yang memang di situ adalah Pak kita diberi oleh Allah Subhanahu wa taala berkecukupan. Boten berarti memang cukup tok kadangan lebih. Alhamdulillahi rabbil alamin. Apa-apa duwe, apa-apa duwe, apa-apa duwe, apa-apa duwe. Ngoten niku nggih. Apa-apa duwe, apa-apa duwe, apa-apa duwe, apa-apa duwe, apa-apa duwe. Berarti duwe kabeh. Alhamdulillah. Itu adalah wajib kita syukuri. Kula karo panjenengan wajib mensyukurinya. Rikala kula karo panjenengan niki adalah baduwe kenikmatan, yaitu kenikmatan kekayaan, kenikmatan sugih.
kenikmatan sugih. Niku ngoten niku. Dan ikilah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyaken. Niku wajib kula karo panjenengan syukuri. Lah apa syukur niku cukup bab kula panjenengan ngucapaken alhamdulillah boten Pak Bu. Nggih. Boten. Kowe kan syukure bocah TK oleh duit alhamdulillah. Kan ngoten nggih. Panen akeh alhamdulillah. Wonten ing kitab Syarafu Umat Muhammadiyah dipunendikaken yang namanya syukur, hakikat daripada syukur adalah apa? Sadudaini hadza, sadudaini hadza, sadudaini hadza. Ya kuwi nyauri utange tanggane. Paham niki nggih? Niki sing jenenge syukur niku ngoten niku. Tanggane duwe utang sauri. Tangga-tanggaku ngene merek-merek. Enten nopo nggih Mbak? Duitku pirang-pirang pada duwe utang apa ora pada duwe utang apa ora? Gene utangnya sepira tak sauri kabeh. Ana wong kaya kowe nang kene. Enten apa mboten? Mboten. Langka ngger bahasane Cilacap niku sing jenenge langka ora ana babar blas. Niku bahasa Cilacap Jawa Tengah. Tapi nek bahasa Banyumas nggen kula niku Jawa Tengah langka ana tapi ora akeh. Dari nggih. Terserah jenengan arep dadi wong Cilacap apa Banyumas. Nah, dadi wong Cilacap berarti babar blas ora ana. Dan ikilah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula. Niku sadudaini hadza. Ya wis lah mbok eman-eman dulure dhewek ora apa-apa. Pamane utange akeh sauri. Bibine utange akeh sauri. Kan ngoten nggih napa mboten? Lah nggih, Pak Dene napa utange akeh sauri. Lah niki. Lah umpamane dulure kula karo panjenengan ora duwe utang, ya tanggane utange disauri. Niku jenenge syukur, Bu. Bisa apa ora? Saged napa mboten? Angel mbok? Ya angel. Darani gampang mbok. Ngomong syukur-syukur lah gampang temen. Niku konten nggih. Lha niki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyaken. Ngene kumpul utang iki pira kowe utangi kula semeten ya. Nyun sewu niki nyaur ora. Kula niki nyaur napa mboten ora usah nyaur. Wis potongane genah. Lha niki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyaken. Niku Pak. Dan niku nikmat saking Allah Subhanahu wa taala inggih punika saatul mal. Cara panjenenganipun sahabat wajib disyukuri rikala kula karo panjenengan dipun paringi jembar harta bendane. Muga-muga Allahumma amin ya rabbal alamin. Apakah ada napa enten napa mboten sesuatu ingkang lebih berharga daripada apa? Dari harta benda tersebut, dari kekayaan, apakah ada yang lebih berharga? Ada. Inggih punika nikmat sihah, yaitu kenikmatan waras. Ngertos waras mboten Pak? Ibune ngerti waras apa ora Bu? Ngerti waras nggih? Nah niku. Kenikmatan waras, kenikmatan sehat. Dan niki adalah apa? Perlu utawa wajib kula panjenengan napa? Syukuri. Saged dimulai niki nggih. Lah umpamane jenengan kong milih di antara kedua-duanya, pilih salah satu, sehat tapi melarat. Orang tahu meriang, boten nate meriang, orang tahu tapi melarat. Terus jenengan sugih apa-apa duwe, tapi meriang baik. Milih ndi? Milih ndi? Singgena. Milih pundi? Sehat sugih. Kowe jenengane ora milih. Paham niki nggih? Kowe jenengane ora milih. Sing jenenge milih niku salah setunggalipun, salah sijine. Contone tazawwaj hindan au ukhtaha. Faedah adalah takhyir.
Ilmu alat niku faedah takhir tazawwaj rabbiyo sira Hindan ing karo Mbak Hindun. Tazawwaj Hindan aukhtaha utawa ing oli sedulur wadone Hindun. Wah, Hindun ya ayu, adine ya ayu, tak bojo kabeh ya ora kena. Paham mboten iki? Hindun ya ayu, adine ya ayu, dibojo kabeh kena napa mboten? Mboten pareng, ora kena niku. Cara ngumpulaken kakang adi wadon dibojo kabeh kakang ri mboten pareng. Ora kena mulane kudu milih siji. Nek ora milih Hindun, ya adine Hindun. Salah siji niku karena faedah takhir nggih. Iya, khair abih qasim bi awabi masyuq kita pun bae ayo nungi kan ngoten niku nggih. Lah niki. Lah pun jenengan niki ada dua pilihan, melarat tapi sehat, sugih tapi mriyang baik. Milih ndi? Angel mbok. Angel nggih. Iya, seneng temen ngaji kon kepenak-kepenak terus. Angel mandan belajar sing mandan angel setitik lah. Lah niki lah para piraos ingkang kawula hormati ingkang kawula yakin. Nikmat yang lebih berharga daripada kekayaan inggih punika nikmat sih. Wong jenengane wong sehat nggih Pak nggih. Wong jenengane wong sehat masyaallah. Jane apa-apane awake kepenak sing jenenge wong sehat nggih napa mboten? Awake kepenak, ora lara apa-apane, wetenge kepenak, sikile kepenak, bayakane kepenak. Apa-apane kepenak. Panganan sing koton ora pakai ora banyak enak jadi enak. Hanya kur gorengan budin rasane enak. Pripun? Hanya kur gorengan budin pancen apa? Pancen awake sehat, enak mboten? Hah? Pripun nggih? Enak gorengan gedang. Enak gorengan tempe. Gorengan tahu. Enak mboten? Mboten? Ya aduh kepriye kadang-kadang iki. Nyun sewu nggih kula ngajine tek mandan kaya iki lah ketone mandan nyantai bae lah. Anu mandan kesel waduh. Ajeng tilem be monggo mboten napa-napa ora apa-apa. Ora masalah. Nggih mboten masalah. Sing penting jenengan rawuh mriki arep turu ya ora apa-apa. Sing penting arep anggar apa? Anggar urung bubar aja bali. Kan ngoten nggih. Insyaallah digrojok rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pun dugi pundi wau niki? Dugi pundi niki? Gorengan gedang ya? Gorengan tempe, gorengan enak niku nggih? Mboten. Apa? Iya, mandan krungu kowe wajan. Gorengan tempe wajan. Gorengan tahu wajan. Gorengan gedang wajan. Gorengan budin wajan. Dari bahasanya kayak gue ya. Sing bener tahu goreng, tempe, gedang, apa maning ya? Budin. Oh, sing bener nonton iku nggih. Ya wis. Berarti nek ngaten iku bahasane nenek moyange kula Banyumas Jawa Tengah kae biyen salah. Bahasane nenek moyange kula Jawa Tengah niku wong Jawa ngapak niku gorengan gorengan budin. Gorengan gorengan tempe, gorengan gorengan tahu. Niku ngoten niku. Berarti nenek moyange kula Jawa Tengah niki ngapak niki salah niki. Kula nggih mikir para piraos ingkang kula hormati ingkang kula mulyaken. Apa iya nggane? Ngertos mboten iki bahasa niku lho, apa iya nggane?
Niku bahasa Indonesianya apa gue? Apa yang gane? Nenek moyangnya mbak baik kulo, nenek moyangnya kulo Banyumas Jawa Tengah. Apa salah? Nenek moyangnya gen kulo apa bodoh-bodoh goblok-goblok. Ngomong mesti ini kudu apa? Budin goreng malah gorengan budin. Ki kayane iki nenek moyangnya kulo niku goblok. Kulo ngomong nenek moyangnya kulo nggih, kulo teliti ngoten niku kulo sanjang gorengan budin salah. Lah niki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula mulyaken. Tes udan deres. Niki enten siring, ngoten niku nggih. Enten apa? Ngertos siring? Kae sing pinggir dalan ke jenengane apa kae? Napa? Kali-kali kae. Kalen. Siring. Sing benang ngerti siring ngerti kabeh ya blumbang lah. Orang ngerti siring belumbang. Cara bahasa Jawa ini kan kulo niku belumbang. Mau begitu udan deres banget Masya Allah. Bapaknya nang pinggir bapak ibunya nang pinggir jalan. Udan deres ngepol, udan gede. Udan saking gede nih Masya Allah. Bapaknya nang pinggir ibunya nang pinggir apa? Nang pinggir jalan. Nang kono belumbangnya apa? Belumbangnya niku apa? Kebek bu. Pak. Niku apa? Belumbangnya kebek banjir apa ora? Niku kata-kata niku salah napa mboten sing banjir blumbake apa banyune? Kaline banjir apa ora sing banjir kaline apa banyune? Towere kebek apa ora sing kebek towere apa banyune? Kerane mili apa ora sing mili kerane apa banyune? Ki sing genah bae iki. Enten tiang ajeng wudu teng pundi? Teng masjid. Karena pas satu hari listriknya mati, arep wudu. Romo Kiai panjenenganipun Pak Kiai, nyuwun sewu Mas, niku jajal, kerane mili apa ora? Sedina mati lampu. Niki kata-katane Pak Kiai salah kenapa mboten? Kerane mili. Salah mboten? Salah. Dene mungkin ngomong kerane mili towere kebek ora nyala-nyalakna. Nyong ngomong gorengan budin salah. Ayo jajal ayo. Niku. Mulane kula telusuri, Masya Allah. Hebatnya niku dadi santri. Ora cukup kur belajar jurmiyah, ora cukup belajar ngimriti, ora cukup belajar alfiah. Ayo pada belajar balaghah. Itu jenengane apa? Majaz mursal mim babi itlaqil dzaraf min iradatil maghruf. Ngomong gorengan gedang niku bener. Ki asline sing goblok sampe iki. Kan ngaten. Itu adalah majaz mursal. Tidak sesuai dengan apa kenyataan kata-kata itu. Gorengan gedang asline niku adalah apa? Asline niku napa? Asline niku kan wajan. Gini napa mboten? Tapi itu adalah mimbabi itlaqil dzaraf. Sing domongna adalah wadaih, tapi sing dimaksud sing diwadahi. Paham? Paham mboten? Darani santri bisa kalahkan apa ya Allah. Paham niki nggih? Apa pelajaran atau niku enten teng sekolahan ya ora. Paham niki nggih? Dan iki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula muliaken. Iku Pak. Para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula muliaken, nikmat tahu saatul mal sugi yang lebih berharga adalah nikmat sihah yaitu kewarasan, yang lebih berharga lagi itu adalah nikmat iman. Napa Pak? Nikmat apa? Nikmat iman. Itu adalah lebih berharga lagi. Paling larang regane itu Pak. Karena apa? Proses sampai kepada yang namanya orang mukmin
orang beriman hakikoten niki Bu panggih niki adalah harus melalui proses panjang sampai tekan hakikatul mukmin sehingga dia itu adalah menjadi hakikatnya adalah hakikat orang yang mukmin. Niku Bang, sabi kalian takwa. Takwa niku sampai kepada yang namanya takwa yang hakiki itu adalah apa? Niku melalui proses yang sangat panjang tekan takwa niku. Mula gampang enten ulama sing ngendikaken gampang nengeri wong takwa apa ora. Wong sing takwa napa mboten niku cara nengerine gampang. Takoni, Kang, rikan nang dunya mending larat apa mending sugih? Nek takwane adalah hebat niku pasti dheweke kapok ngomong milih melarat daripada sugih. Niku baru takwa kelas hebat, Bu. Pak, kira-kira jenengan jawabnya napa? Jawab napa? Sugih. Orang yang takwanya hebat tatkala ditanya sampean neng dunia niki mending beri yang baik apa mending sehat? Ya kan? Iya berarti takwanya dipertanyakan. Karena milih yang sehat. Sing takwanya hebat ada apa? Milih napa? Milih mangini napa? Mikir beri yang. Paham iki nggih? Bu, jenengan nek dagang milih bati apa beli rugi? Nek sampean walaupun tujuan daripada tijarah adalah apa? Ribhu inggih punika bati, nggih. Tujuan daripada tijarah itu adalah bati untung. Tapi nek jenengan apa? Milih rugi, itu bagus takwane jenengan. Wis jajal. Anak wong kaya kuwi apa ora? Tiyang ngaten niku enten apa mboten? Ya anu langka. Kata tinggi, anu langka. Dan ikilah para pirawi sedaya ingkang kula hormati, sedaya ingkang kula muliakan. Sampai kepada hakikatul mukmin, orang yang mempunyai keimanan yang berkualitas adalah apa? Yang pertama, ya ayyuhan nasu, he eling-eling menungso, qad ja'atkum, teman-teman wis teko ing sira kabeh apa mau'izatun, mau ngidhah. Mau ngidhah niku dipun tafsiri adalah apa? Ayat syariah. Napa Bu? Kira pada turu apa? Kira pada turu apa? Mau ngiyah itu adalah apa? Ayat syariah. Berarti apa? Syariat. Gusti Allah wis ngendika, para menungso, kowe kabeh yo wis ana hukum syariat, ketentuan undang-undang dalam beragama saking aku Allah Subhanahu wa taala. Dariku Allah Subhanahu wa taala. Niku syariat. Sembayangnya bener, wudune bener, zakatnya bener, puasanya bener. Niku. Paham niki nggih? Oh, ngaten niku nggih. Ja'atkum mau'izatun mir rabbikum. Mau'izah adalah artinya syariat. Setelah sampai kepada syariat itu adalah apa? Sesuatu yang harus dilakoni sing keton mata. Ngaten nggih? Sing keton apa? Sing napa iki keton apa? Keton mata. Maka sampai ora kur tekan syariat tok adalah wasyifaun lima fis sudur. Yo kuwi apa? Sampai kepada yang namanya thariqah. Napa? Niki sampai akan menjadi orang mukmin yang sejati adalah apa? Harus syariatnya bener. Sawise syariatnya bener, teng mriku adalah apa? Paling boten piyambake apa? Mlebet wonten ing thariqah. Paham niki, Pak? Paham niki nggih? Paham nggih? Karena thariqah ini adalah Pak sebagai penyambung daripada syariat. Thariqah ini penyambung sampai kepada nantinya adalah sampai kepada hakikat. Maksud hakikat adalah hakikatus syariah, Pak. Maksud daripada hakikat adalah hakikatus syariah. Padha wae kula karo panjenengan, kudu raine gablong. Hakikatnya apa sih? Paham niku nggih? Hakikatnya apa sih? Basuh tangan. Hakikatnya apa sih? Beri monggo tingali wonten ing kitab jenenge asmanipun kitab Sirrul Asrar. Niku ngoten niku. Lah niku, Pak. Lah niki lah para pirawi sedaya ingkang kawula hormati, sedaya ingkang kawula niku thariqah. Karena dipun ngendikaken tembiru adalah apa? Syifaun lima fis sudur. Tatkala kula karo panjenengan sederenge mlebet sampai kepada yang namanya marifat, dereng sampai kepada yang namanya hakikah. Lah kula panjenengan iki ana sing lumatari inggih punika namanya nggih namanya thariqah. Thariqah dipun ngendikaken syifaun lima fis sudur. Ya kuwi nambani maring penyakit-penyakit ati. Syifaun niki dadi tombo.
5 kaduwene penyakit fis suduri kang tetep ing dalam hati. Dan ini adalah sebagai obat yang namanya toriko ini adalah apa? Obat kanggone sing pada duweni penyakit hati. Paham niki nggih? Drengki karo tanggane. Kan ngoten ana mbok sombong. Ngujub ora kaya nyong. Ora kaya nyong. Ora kaya nyong. Ora kaya nyong. Nah, niku pamer. Niku penyakit-penyakit hati, Pak. Nek sampai cari Imam Ghazali ngate kronis, bahaya niku, Pak. Bu. Nek pancen kronis, bahaya. Kiai ngomong sampai lambene ndowel, arep ora percaya. Dah kiai ngomong apa? Paham niki? Paham niki nggih? Niku sampai penyakit itu adalah pas sampai kepada penyakit hati ingkang kronis. Saged dipun paham nggih Pak nggih? Dan iki lah para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyakaken. Niki kula panjenengan alhamdulillah umpamane ngoten niku mlebet wonten ing toreko. Minangka niku adalah sebagai wasilah lantaran kula karo panjenengan saking syariat dumugi dhateng hakikat tengah-tengahe niku adalah Pak jenengane toreko. Saged dipun paham niki nggih? Saged nggih? Karena toreko niku hidayah, Pak. Toriko ini adalah apa? Hidayah, petunjuk dari panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten sembarangan tiyang saged mlebu toriko niku mboten sembarangan. Ya angel-angel, Pak. Kon ngoten. Rencang kula niki apa? 6 tahun anake nang Purwosari. 6 tahun anake nang Purwosari. Ya urung gelem mlebu toriko, Pak. Dereng purun mlebu toreko pada anake wis 6 tahun setiap hol ngono, akhir usaha anake mari ngono, tenggen kula ya ora gelem mlebu. Karena apa? Memang urung oleh hidayah. Bisa jadi umpamane kula perintah wis lah mlebu toreko, bahasane apa? Bahasane utawa jawabane ghodan ba'da ghodin. Artine ngesuk-ngesuk. Anak wong kaya gue. Enten apa mboten? Mani nyong urung siap, boten baca godit, ngesuk-ngesuk. Wonten ing kitab Adab Usulul Murid dipun ngendikaken nek ana wong diperintah mlebu toriko, kok jawabane boten baca godit, ngesuk-ngesuk. Aku wis sibuk. Umpamane niku adalah apa? Jawab setan. Kuwi jenenge jawab setan. Wih, mudine temen jenenge ya ora. Ora ngaji karo wong dhewek iki. Katen nggih. Saged dipahami niki nggih. Lah niku, Pak. Dan ikilah para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyakaken niki. Lah sampai pada kula karo panjenengan niki apa? Wasyifaun lima fis sudur. Wa hudan. Hudan niki adalah apa? Hakikoh. Minangka sampai kepada hakikoh. Hakikat tembasuk bukan iku napa? Sampai kepada yang namanya hakikat. Hakikat tembasuk tangan niku napa? Hakikat tembasuk sikil niku napa? Monggo jenengan kali. Wonten kitab Sirrul Asrar niku dipun ngidakaken karangane panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kota Sallallahu Alaihi Aziz. Niku ngoten niku lho. Dan ikilah para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati, sedaya ingkang kawula mulyakaken. Niku. Wa rahmatun. Menjadi orang sampai kategori orang mukmin yang berkualitas adalah sampai dia itu adalah Pak, sampai yang namanya ma'rifat. Napa? Ma'rifat wonten kitab Tafsir Munir niku dipun ngedakaken ngaten niku karangane panjenenganipun Syekh Nawawi Al-Bantani. Dan ikilah para pirawuh sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula niki ma'rifat, Pak. Nggih, kula jane anu urung pantes ngaji ngaten niku kok nyun sewu Mbah Yai niki nyun sewu nggih. Ngaten niku. Aduh, mandane sinom. Nggih ngaji jare toreko ngaji tua nggih, Pak nggih. Nyuwani sinom ya. Ora pantes ngomong kaya kowe jane. Mulane melihat daripada apa? Daripada hakiko. Rikala kula karo panjenengan wonten ing kitab Iqo Imam dipun ngendikaken kula panjenengan rikala weruh pari iku weruh duit apa weruh pari apa weruh Gusti Allah? Angel mboten. Angel mboten. Weruh pari masyaallah buah mendot, ngerti mendot? Ngerti mendot mboten? Mendot. Buah mendot masyaallah nganti karep rubuh-rubuh buah saking wah njenengan iki weruh pari apa weruh Gusti Allah? Temenan apa? Kan kata niku iki. Weruh napa? Weruh pari. Panen
paling budin sing deleng apa duwite kudu Gusti Allah. Paham niki nggih? Niku ngoten niku. Mal yang kita lihat adalah hakikatnya. Yang memberi kenikmatan tersebut, yaitu panenan tersebut siapa? Iki murid panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Sing gawe budin sapa? Melihat paring dalam budin yang dilihat adalah apa? Pencipta budin niku pencipta paring kala wau, Pak. Niki sampai kepada yang namanya rahmatun. Nah, ketentuan itu baru kita adalah apa? Rahmatul lil mukminin. Ini adalah ketentuan seperti ini. Ini adalah apa? Bagi mereka orang-orang mukmin yang kualitasnya hebat nggih, Pak. Saged dipun paham niki nggih? Saged napa Bapak dipun paham niki Pak nggih? Kira-kira tekan ngono bisa apa ora kira-kira? Angel mboten? Angel nggih? Karena iman niku adalah hidayah para piraos ingkang kula hormati ingkang kula muliakan. Niku adalah hidayah saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Niku adalah iman. Semanten ugi tiyang ingkang dereng mlebet toriko niku adalah apa? Juga kiamke bisa dikatakan urung oli hidayah saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Kula karo panjenengan dereng mlebu Islam tapi ada rasa kepengin mlebu Islam, itu adalah sudah ada titik keimanan. Itu namanya Pak, titik nur keimanan, cahaya keimanan, itu namanya adalah waridul intibah. Napa Pak? Napa niki nggih? Waridul intibah, satu titik nang jerone ati. Lampu keimanan adalah nur ilahiyah, cahaya ketuhanan. Niki walaupun esi kelip esi kelip. Contohnya kayak umpamane lampu pirces. Ngertos pirces mboten? Hah? Lampu senter lah, kan cilik alu. Niku jenenge lampu apa? Pirces. Tiang ingkang dereng angsal keimanan, tapi dheweke arep mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, ini adalah ada warid. Warid adalah waridun ilahiyun utawa nur ilahi, waridul intibah jenengane niku. Intibah niku artine nglilir. Aja turu be. Tangi. Intibah. Paham niki? Paham napa mboten? Iya. Niku jenengane waridul intibah. Mulai diceritakan enen cerita niki Bu nggih. Ada hikayah anak cerita. Ceritane wong lanang loro kakang adi. Ana wong kakang adi lanang loro. Anak wong lanang loro kakang adi nggih. Siji kakange, siji adine. Siji adine, siji kakange. Wong lanang loro kakang adi. Siji kakake, siji adine. Siji adine, siji kakange. Ana wong lanang loro. Siji kakange, siji adine. Siji adine karo siji kakange. Niku ngoten niku. Wong lanang loro niki kakang adi, kakange niki sampun nyembah apa? Nyembah geni. Zaman pira? Zaman 70 tahun. Zaman 70 tahun yang beki adalah apa? Kafir Majusi. Yang beki nyembah maring geni niku zaman 70 tahun. 70 tahun niku adalah nyembah geni. Wolok masalah. Adine, karena niki adine nyembah geni wis zaman 35 tahun. Tapi karena adine niki mendapatkan namanya waridun ilahiyun, adine oleh sing jenengane waridun ilahiyun, ada titik keimanan, ada lampu keimanan, nggih. Ada lampu keimanan. Dheweke duweni pemikiran ngaten iki, Mas. Ana apa, Dek? Ene lho, Mas. Sampun ngembah geni wis zaman 75 tahun. Aku nyembah geni wis zaman pinten? 35 tahun. Yuh jajal yuh. Yuh mari ngendi? Yuh jajal yuh. Jajal nyulit geni. Ngertos nyulit? Mbok ora ngerti nyulit. Ayo jajal nyulit geni. Genine nyulit kayu bakar terus apa desulit. Ngoten niku nggih. Desulit suwise murup dadi bambak, jajal tangane nyong karo rika lebok namaring geni mau panas apa ora. Iki kakang adi iki. Wis begitu genine wis desulit, mongah-mongah. Ngerti mongah-mongah apa ora? Ora.
Kula mboten bingung kan iki asline Palembang aduk ya ki basane apa ngoten niku nggih. Oh, Palembang basane apa? Ngoten niku. Mongah-mongah. Kula nate ngaji neng Lampung Utara kula ngaji ngoten niku. Kula ngomong sejam, kula mut sajang sejam kok ketone pada meneng bae. Tingak, tinguk, tingak, tinguk, tingak, tinguk. Ya ora nyengir, ora ngapa meneng bae. Kula siji karo sijine pada pandengan. Kula pada pandengan. Ya terus ngomong. Nyun sewu bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Maaf ya bapak-bapak ibu semuanya. Ini saya bilang seperti ini paham apa enggak? Enggak. Bingung kula Pak. Karena teng mriku mboten enten tiyang Jawine nggih. Ngoten niku ora paham. Lah kula bingung. Oh yang penting sampean semua bapak ibu hadir di sini. Masalah paham ora paham nomor 17. Ora masalah, yang penting hadir di sini sedurunge rampung sebelum selesai pengajian jangan pulang ya. Nanti insya Allah dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Wah, ternyata ora pada orang maksud. Sakit dipun paham niki Pak nggih. Wow, dugi pundi ngajine niki? Hah? Monga-monga. Sawise geni niku monga-monga. Lihat terus apa? Kakangnya karo adine wong, Mas, wis jenengan tangane jenengan apa tangane nyong sing dilebokna maring apa? Iku disit apa? Kakangnya. Ya wis ngono kowe bae disit ya, Dek. Heeh, nyong keri-kerian ora apa-apa. Ini kakangnya ada apa? Dia itu tidak mendapatkan yang namanya waridul ilahiyun, Bu. Waridul ilahiyun yang pertama adalah waridul intibah tidak. Tapi adine niki mendapatkan nur ilahi yang namanya waridul intibah. Mulai dheweke kepengin jajal lebokna tangane panas apa ora. Ya wis Dek, sampean sing lebokna apa? Lebokna tangane sampean di gampang nyong keri-kerian. Ngoten niku temenan. Adine tangane lebetaken maring lebokna maring geni sing mongah. Lebokna maring geni sing mongah. Ternyata mati panas dene. Wis tek sembah jaman 35 tahun kok apa panas dene panas bae. Wis Mas, garis sampean. Ora. Mantan licik kakangnya mbok rak moh lah kenang apa arep kaya ngapa aku arep ora ninggalna agamaku agama nenek moyangku ya kuwi agama Majusi arep ora tak tinggalna mbok arep kaya ngapa oh jadi jenengan apa jenengan iki wis ora percaya apa jenengan iki tetep karo agama panjenengan ya kuwi agama Majusi iya aku tetep agama nenek moyangku aku arep ora pindah mari ngendi-ngendi agama. Ya wis nek kaya ngono Mas, aku tek metu saka agama Majusi. Sebojoku, seanakku aku arep metu saka napa? Agama Majusi. Dan iki lha para pira sedaya ingkang kula hormati ingkang kula lakon, lha terus kiambaken mboten diaku dadi sedulur niki Pak nggih. Mboten diaku dadi sedulur. Ya wis nek pancen sampean iki ada apa? Akan masuk agama yang namanya agama Islam, maka sampean iki dia akan kami akui sebagai keluarga. Nggih, mboten napa-napa Mas. Ora masalah, sing penting aku ora percaya karo agama Majusi. Aku percaya lek siki apa? Karo agama ya ki siji punika agama Islam. Mulane kiambeke niku bedal karo bojone, karo anake maring pesantrene panjenenganipun Malik bin Dinar. Maring pesantren panjenenganipun Malik bin Dinar rawuh ya begitu mriku kepareng matur Kyai sepindah silaturahim kaping kalipun niki kula sabojo-bojone kula niki kepengin mlebu Islam lah wae agamane apa maune agama kula niku agama Majusi lho kenapa niki dados critane ngaten niki kayak kan ngerti mbok maksudnya kayak ya ngerti masa kon balik mau nih ceritanya nyong ya beboh cukup dengan kata kaya ngaten dados ceritanya ngaten niki Mbak Kiai ngaten niki kayak oh iya dadi sampean siki ora diakoni dadi keluarga mboten kula dibuang ya wis ora apa-apa sampean mbok arep apa mbok arep manggon nang kene ora apa-apa kae pesantrenku ambak hanya kurnggo sampean karo anak bojomu insyaallah nyukup gampang kok masalah usaha masalah mangan bareng karo sapa masalah mangan yo bareng karo sapa karo santri-santriku bareng ngoten niku nggih paham Pak niku kiai Pak kiai niku Pak kiai niku mikirna umat teh nggih napa mboten paham niki nggih niku kiai ora kur mikirna santri tok sing jenenge kiai Pak. Tapi yang dipikirkan masyarakat iki lho mlebu Islam. Oh, iya dipikiraken. Niku ngoten niku.
Iku kiai ndongakno setiap malam Rabbi habli minas sholihin, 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 Rabbi. Kan ngaten niku sing jenenge kiai nggih. Ndongakaken maring santrine Rabbi habli minas sholihin. Arep kaya ngapa santri angel goli ngaji tetep dipun dongakaken. Kan ngaten niku nggih. Santri angel. Ya ora ku siji loro pirang-pirang siji dari santri angel. Mula kuwi nek ngagipi santri angel ngajine, mulai gula darah kula naik. Iya, santri darane ora merekna darah tinggi sih, Bu. Darah tinggi. Oh iya, gula darah naik. Bocah kaya tek omahe teng kula. Nyun sewu nggih kula senes pengasuh pondok Purworejo dosus senes niku Gus Jalin wasline. Namung kula nderek-nderek mawon dados bojone kula niku buyute Mbak Gusto. Niku bojone kula. Ngoten niku keluarga lah. Kula anu namung saking Banyumas mriki teng Lampung ngoten niku ya anu kabur apa ya? Kabur kanginen lho iki. Kabur kanginen ala giyayapan arep paring ngendi iki arep paring ngendi sinyong. Goli ngapa jenengane? Goli ngapa? Goli nyong arep paring ngendi sinyong goli temangsange. Temangsange ngendi ternyata temangsange ning Purwosari, Bu. Alhamdulillah. Lah niki Pak. Niku jenenge santri masyaallah jenenge santri apa? Mikiraken sapa? Ya sing jenenge guru kiai mikiraken mari sapa? Mikiraken karo santrine. Panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani mikirna santrine. Santrine ora duwe pulpen Kang, mboten Kanjeng Syekhnya. Ora duwe kitab Kang, mboten gadah Kanjeng Syekhnya. Wis madang urung Kang? Dereng, ya wis madang. Niku kiai. Kiai jaman siki kaya kowe akhir. Kira-kira kata niku napa boten? Kata niku napa boten? Oh. Niki yo angel dadi kiai, nampani amplop jere. Apa? Nampani amplop jere? Wis koyo kaya ibu lah. Lagi rame-ramene kok jaman siniki nggih. Aku iman nampak amplop. Mau santri nunduk-nunduk, wah perbudakan. Masyaallah. Padahal enten lare manggen-nggen kula, Pak. Ana bocah sing manggen-nggen kula. Capale mang enten. Lare mriku enten Salbae nggih enten Sungai Lilin, mriku nggih enten. Ngoten niku tenggen kula sing manggen lah, manggen teng kula melu bojone kula carane. Pun ngrewangi ngapa-ngapa awak. Ora tertarik babar blas. Nyong mangan jangan kangkung ya bocah kowe mangan jangan kangkung. Aku mangan jangan mie bocah kowe ya mangan jangan mie. Ngoten niku mboten kula tarik sama sekali mboten tarik. Sing luwih aneh maning bocah kuwi dilebok nang nggen kula niku apa wong tuane ora tau tindik. Niki angel urusane niku Pak. Niki wae. Nggih. Dados sing ngaji niku ora kudu bocah santri tapi wali santri yang wajib ngaji. Paham niki? Paham nggih? Ngoten niku wae. Wali santri kadang-kadang ora pengertian ora. Soan goreng kiai ini ngobrol sesuai-suwe orang ngamplopi kan. Ginoten. Lah waktu ning nggo kibat mesti apa dijak ngobrol, ada tudut. Iya. Soan gawa rokok ora. Wis diwedangi kon medang ngoten niku nggih. Mun kan medang ngoten niku warna-warna ada darahnya kok dagar. Gletakna anake segletak-gletake. Kan ngoten niku nggih nyuwun sewu Mbah Yai niki nggih. Niki kula mbok teng mriki mboten ya ora ngerti lah. Niku Pak. Saged nggih dipun pahami niki nggih. Lah niki Kanjeng Abdul Qadir Jailani mikirna karo sapa? Murid-muride sing urung madang, sing ora duwe pulpen, sing ora duwe kitab, moro-moro kula ngaji, ana sing ora duwe kitab, ya ora apa-apa, tek tukokna disit meng Sopi. Ibune paham Sopi nggih? Paham nggih? Mulane anak kurir warawiri tekan nggih Mbah nggih, Mbah Yai nggih. Kurir wong wadon jaman siki kan ngoten niku nggih. Nyekel HP ya wis Sopi iki wis walah. Check out apa-apa. Lah niki. Mulai panjenenganipun Kanjeng Syekh niku masyaallah mikiraken.
Kiai niku pikiraken maring santri dipikirna temenan. Umpamane anak amplop duwe amplop yang nggo ngapa? Ya kok nggo kembali maring lare kala wau. Madang bareng nganggo listrik, nek ora nganggo setrika bocah siki lho, Pak. Bocah siki nek klambine ora disetrika arep mangkat sekolah, ora gelem sekolah. Tenggen kula niku kudu klambine mlipis, pot masyaallah. Bojone kula kadang mas rusak apane jenenge? Setrikane tukokna setrika. Niku ngoten niku, apa bocah niku urun ya ora. Paham niki nggih? Oh, ki percaya apa ora sih ngomong kaya iki percaya apa ora? Asline percaya apa ora iki? Lah nggih. Ora tau detiliki babar blas. Begitu detiliki sepisan-pisan detiliki wis ora ngapa-ngapa boro-boro. Kan boro-boro nggih. Lah nggih. Padahal yang namanya warisan santri ini adalah apa? Rikala sowan karo kiai ini niku adalah apa? Donga nyuwun dongaken marian udungu libni kiai, udungu libni. Apabila profesi jenengan dagang, bu dagang apa bae, umane dagang pari, ya duwe pari. Paham iki nggih? Ndak mawon niku Pak Kiai niku diparingi dagang dawet, ya Pak Kiai diparingi dawet. Nyun sewu niki Pak Kiai enten dawet niki sedurunge tekan pasar mampir disit neng daleme Pak Kiai. Aja berdedolan ora payu. Lho didol ora payu tembe apa nyun sewu niki Pak Kiai anu jan anu ora payu lagi mantel sepi niki pun lah niki daripada eman-eman monggo. Wah. Aduh. Ngaji wali santri niki. Niku kadang kebletek niku. Nggih. Kudu jembar dadane ngoten niku nggih. Kudu napa jembar dadane suara papa. Suara papa. Suara papa. Suara papa. Apa kaya gue terus enggak nih? Ora apa-apa. Terus katene. Dan iki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula. Lah tiyang jalur niki kali bojone karo anake keparo matur ya Malik bin Dinar. Niki ngaten niki oh ya wis sampean mlebu Islam manggon nang kene ke anak kamar kosong iki masalah mangan aja kuatir. Bareng-bareng karo santriku mangan bareng masalah mangan nyun sewu mboten lah. Kula mbok ngrepoti panjenengan, kula mbok ngrepoti santrine panjenengan nyuwun sewu. Mboten lah mboten. Kula ajeng berdikari, kula ajeng golek bendabelan kiambek. Oh ya wis nek kaya ngono pilihanmu kaya ngono ya wis. Aku kurgu ndongakna karo sampean. Oh nggih pangestunipun. Estu niki tiang jalur niki karo anake, karo bojone niki mlaku nang pinggir dalan ternyata nemu omah kosong. Nemu napa? Nemu omah kosong lagi ana omah kosong sing duwe sapa niki ngoten niku sampun terus kiambake nenggeni griya niku. Denggeni karo siapa? Karo bojone, karo anake. Sedina rong dina, otomatis karena wis ora duwe apa-apa, ya jenenge wong wadon yang ngomong mbok karo bapake nggih. Nyun sewu lah Pak. Kawit wingi rong dina telung dina aku karo anak-anak urung madang. Aku karo bocah-bocah urung madang kencot. Nggih. Kula bianu ket mau mandan urung madang dadi mandan kencot kok. Engko ya kayane kon madang kayane. Lah niku. Lah niki lha para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula. Niki kula wis kelaparan, kula niku kencot, kula kencot anake kencot. Nyun sewu. Nyun sewu niki Mas, niki Pak nggih. Monggo lan jenengan golek pegawean. Napa Bu? Kerja Mas, kerja Pak, kerja nyong kencot, anaknya kencot. Anaknya ngeli, aku ngeli, mesti sampai yang ngeli mbok. Kerja, kepripun kerja lah ngorep. Oh iya, aku tak mangkat maring pasar, mbok menawari anak pegawean. Estu kia beke tiang jalur iki maring pasar, niki adalah apa? Kia beke menawarkan dagangannya yaitu berupa tenaga. Dadi kuli panggul. Cara umpamane bahasa kepenake nggih. Ayo siapa butuh apa jenengane tenagaku ayo. Nyun sewu Bu, ajeng dijunjung napa pripun alam boten. Bu ajeng dijunjung napa boten junjung nang sangket napa alam boten. Alam boten. Oh alam boten kawit esuk tekan sore ora payu. Tapi begitu mlebu ngasar ngaten niku kiambeke apa? Kiambeke ada lillah gratis. Kabeh pada perintah kabeh. Lah niki wong karena gratis nggih.
Wong paling seneng gratis Ibu nggih. Bapaknya seneng gratis, Pak. Oh, lillah gratis. Jenengan saged ngaten niku, Pak, profesi dadi tukang. Siapa kepengin bangun rumah kene, nyong, bangune gratis. Ana wong kaya gue. Ya ora. Lah niki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang gratis. Lillah. Niku hari pertama. Hari pertama rikala 1 hari ki ambek niku mboten apa menempuh pegawean terus kondur. Kondur iku bali tekan griyane iku adalah sofalatal yadaini. Niki ki ambek apa? Dengan kedua tangan kosong, ora gawa apa-apa. Bu, ngapurane ya, Bu. Ngapurane ya, Bu. Sedina mau aku urung gajian. Dadi wong urung digaji, padahal ora kerja, Bu. Oh, dados dereng gajian jenengan to, Pak? Urung. Oh, nggih, mboten napa-napa. Kirane kapan? Nggih cobi mangke 2 hari atau 3 hari turene ngoten niku. Oh, nggih. Pada hari kedua, yes Pak, ana mbok ana maning. Sing niki orang kok aku arep kerja karo bosku. Estu ki ambek naring pasar kerja karo bose jere-jere kok karo bose padahal itu salah. Padahal kula nggone niku. Ternyata tidak ada yang memanfaatkan tenaganya niku mboten enten. Niki tapi tatkala sudah sore, lillah, wah laris banget. Pada perintah kabeh ki gawakna ki gawakna pada gawak kabeh niki, Pak. Lha niki lapor pirawu sedaya ingkang kawula hormati sedaya ingkang kawula mulyaken. Niki, Pak. Gawakna hari kedua wangsul teng griyonipun teng dalemipun sofrol yadaini. Ya kuwi apa? Orang gawa apa-apa, tangan lorone kosong. Nyun sewu Bu, kena dinasike kate jere arep ngesuk gajiane. Oh, dadi gajiane ngesuk ya Pak insyaallah. Ora ketang inung wedang bening tok. Aku ora apa-apa. Wedang bening tok. Ora apa-apa, kula mboten napa-napa, Mas. Nek kula kurang inung wedang bening tok ora masalah. Oh. Mboten masalah, mboten. Bon monggo jenengan kerja malih maring pasar estu ki ambek peken mangkat maring pasar kerja malih niku mboten payu malih Pak Bu. Niku ora payu tenagane ora apa? Ora payu. Terus ki ambek pada hari ketiga kala wau niku mlebu maring masjid, mlebu maring jero masjid. Mlebu maring masjid sembayang langsung ki ambek napa? Kenging matur kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Gusti ngeden mboten niki? Ngeden apa mboten? Ngeden mboten? Gusti kula izin Gusti rikala nang anake kula nang bojone kula hari ini diharapkan mendapatkan gaji ternyata nggih mboten angsal yatra ora uli duit Gusti. Kita wong anggar ngeden donga kok ngeden berarti lagi butuh temenan gitu nggih. Nggih Pak nggih. Kuli donga ngeden oh berarti jelas lagi butuh temenan. Niku sae niku Pak. Dongane karo ngeden nggih Pak nggih. Niku sae niku. Karena lagi butuh temenan. Ya Allah Gusti, utangku pirang-pirang teman Gusti. Mana ngene nagih. Berarti apalagi temenan ngaten niku nggih. Wetenge lara ya Allah, wetenge lara teman ya Allah Gusti. Muga paringan panjenengan apa maringi sembuh, maringi mari teng larane wetenge kula Gusti. Karena lagi butuh kalian Allah Subhanahu wa taala. Khairul awqat sebaik-baik daripada waktu adalah Pak waktu fakotika di mana waktu niku adalah Pak kowe lagi butuh kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku adalah sebaik-baik waktu kangge ndonga kalian Allah Subhanahu wa taala. Awak waras, awak sehat, duite akeh, apa-apa anak, kok nembung Gusti tangeh lamun. Gini mboten? Duit akeh, awak waras. Jam 12 bengi, jam 1 bengi, Gusti. Moal mboten? Oh. Sing ngeden niku berarti apa temenan jaluke. Lu awak waras duit akeh, sehat awak waras duit akeh, anake pada sehat kabeh, putune pada sehat. Ya wis. Oh, citane apa orang ngeden? Ya lo Gusti.
Ya Allah. Insyaallah. Astagfirullah. Kan ngerti nggih. Jelas ki anu awake waras iki. Orang kena penyakit. Orang butuh duit mulai ya Allah, astagfirullah. Astagfirullahaladzim ya Allah. Beda apa mboten? Beda mboten? Nah niki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula. Ki ambeke niki tiyang jalan niki matur kali panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala. Dan iki lah para pirawu sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula muliaken. Rikala wis ki ambeke mlebet wonten ing agama Islam. Yang tadinya sinarnya adalah apa? Sinarnya adalah sedikit, mlebet agama Islam pada niki adalah apa? Padang niki nambah, Pak. Padang ini nambah. Sing waune adalah waridul intibah menjadi waridul iqbal. Napa, Pak? Lah waridul iqbal ki ambeke madhep kalian Allah Subhanahu wa taala, mlebu maring masjid. Madhep kalian Allah Subhanahu wa taala, nyuwun kalian Allah Subhanahu wa taala niku waridul iqbal. Sampai kiam-kiam bikin masrahkan kalian Allah Subhanahu wa taala pun pasrahkan nggih monggo. Pasrah temenan kali Gusti Allah. Niku jenenge jamaah thariqah niku kudu pasrah temenan kali Gusti Allah nggih Pak nggih. Kudu pasrah temenan ya Gusti lah, nyong monggo lah. Nyong arep dadi wong sugih yang ngono. Dadi wong melarat yang ngono. Kersane jenengan. Arep dadi wong sehat terus yang ngono. Arep dadi wong mriyang terus yang ngono. Wani ngaten niku, Bu. Niku jamaah thariqah kudu kaya kuwi. Nyong arep dadi wong melarat yang ngono Gusti, kersane jenengan. Arep dadi wong sugih yang ngono. Wong dadi mriyang bayi yang ngono. Iya. Bandane nyong colong maling yang ngono. Ya. Sawah ora panen yang ngono. Ora apa-apa. Niku kudu diletakaken banget kalian panjenengan Allah Subhanahu wa taala. Lah kiam mungkin nyuwun kalian Allah ngaten niku tatkala kiam mungkin madhep berarti waridul iqbal kali panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala teng griyane, teng daleme niki bojone nampani tamu bocah enom gagah banget. Masyaallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keprang matur Bu. Napa niki daleme niki Pak niki. Oh nggih. Enten napa lho Mas? Kula niki dipun utus kalian bose kula kon ngeterna gaji bapake panjenengan. Oh iya, bapake kula sanjang jere hari ini kula niku nampa gaji. Nggih, matur nuwun nggih Mas. Niki diwadahi baki napa? Nggih, niki napa? Bayarane bapak jenengan diwadahi baki ditutupi kacu. Ngerti kacu, Bu? Kok ora ngerti? Alhamdulillah ngerti kabeh nggih. Ditutupi kacu ngoten niku. Niki isine apa sih Mas? Lah pun mboten usah takon, sing penting kula niku pun pamitan. Monggo dipun tingali napa isine? Estu. Begitu baki dibuka, isine niku adalah apa? Kepingan emas. Kepingan duit emas. Masya Allah, berkeping-keping niku. Duit emas pirang-pirang kepala saking kathah duit emas, masyaallah ngoten niku. Lah karena apa? Bapake urung kondur, bapake sing nang masjid lagi ngeden. Bapake nang masjid lagi ngeden kalian Allah Subhanahu wa taala. Maka apa? Kiambeke sing kestri oleh duit emas, kiambeke napa? Kiambeke niku napa? Pasar. Becer. Berarti becer nggih? Belanja. Kiambeke belanja, maring pasar sih jajal adol duit mas siji, maring tukang mboten Mas, maring tukang nukar duit, ngoten niku. Maring tukang tukar duit. Lah niku begitu maring pasar kepareng matur niki Pak, niki tukar nggen tukaran duit. Oh nggih, lah kepripun Bu? Niki kepareng matur niki nggih kula gadah niki artos menten niki, kira-kira niki napa? Niki pajeng napa mboten? Dipun tingali nang bakul niku bakul ahli emas niku tingali lho. Tengok. Lah begitu napa dipun tingali. Oh. Bu, sampean oli duit ki kang endi? Nyun sewu Pak, niku diparingi tiyang. Bocah lanang ganteng banget masyaallah. Jadi anu niku bayarane mama saya kula, bojone kula. Oh. Seprene. Ngerti artinya apa kuwi seprene? Napa niku artine? Dari dulu sampai sekarang nggih.
Bukan seprana seprene. Aku dadi bakul utawa dadi tukang. Tukang apa mau? Tukang nukar duit. Ahli emas urung tahu menangi emas kayak gini, Bu. Iki udu emas dunia udu. Tapi ini adalah apa? Dahabul jannah, joki emas warga. Oh, nggih napa nggih. Dan iki pajeng napa mboten? Jangankan sampai ngomong pajeng, iki selempeng mas niki duit niki nek nggo tuku tokone kula seisi-isine selemahe niki apa? Silewi. Lho. Dene nglarang temen. Iya, larang. Pun lah saentene mawon jenengan gadhahi pinten kula arep becer kok. Kula belanja kok nang pasar. Oh ya wis mbok mamase nyong Bali. Kok mamase nyong Bali lho urusan masakan kok estu. Ki ambeke nang Salarto belanja ki ambeke kondur niku masak serang sereng nang kitab ya ora ana kata-kata serang sereng ya ora ana. Oh iya, wong ketole kok saklek temen lho kitab nyun sewu kiai niku teng kitab apa ana berine serang sereng ya ora ada. Iku nyun sewu Bang Kiai. Apa ada kitab pada basa serang sereng ya ora ana. Men supaya jenengan paham lah bahasane ngoten niku nggih. Kok kita bener banget ya ora dadi lah. Ngoten niku serang sereng. Lah ki pakai masak ternyata Pak ambune niki radius berapa boten disanjakan teng kitab ambune niku sereng mangune serang dadi mambune sereng. Ngoten niku. Goreng terasi kan mambu nggih Pak nggih Bu. Ngoten niku. Lah niki napa? Mamase niki tiyang ingkang jalere niki napa? Arep kondur, arep bali mari ngomah mikir-mikir. Waduh, bali arep nggawa apa ya? Nyong ya, lah nggo etok-etok. Dheweke nyelang bakine diseni pasir debuntel kacu. Iseni pasir, ya kena nggo nglomboni maring bojoku lah. Ora ketang nggawa apa, ora ketang nggawa pasir. Kon ngoten niku nggih. Ngoten niku napa mboten, Pak? Nyun sewu nek bapake kondur nggawa pasir kesuka apa ora Bu? Nggawa pasir diwadahi bake. Kesuka apa ora? Ngoten niku nggih. Wow, ngoten niku ala nggo patut-patut jerat jidian iki gajian. Temenan, radius beberapa meter, beberapa puluh meter paling mboten terangaken niku ki ambeke mambu apa ya? Kayak mambu sop, kayak mambu gereh, mambu terasi. Yang nang kitab ya ora ana kaya ngene ora lah. Ya hadza min ziyadati nggih. Hadza adalah min ziyadati, ini adalah tambahan saya. Tambahane kula, Pak. Ngoten niku. Nggih cara sing kiai temenan kan tetep ana kata-kata hadza min ziyadati, hadza min ziyadati. Nyong kadar anu kiai-kiaian ya. Bapak iki nggih. Dan iki lah para wiraos ingkang kawula hormati ingkang kawula. Kiyak mboten mengendus-ngendus. Ngertos mengendus-ngendus? Apa itu? Oh, ngendus-ngendus lah ya. Ngoten niku, irunge ngoten niku. Ki ambeke mengendus-ngendus apa? Ki mambune masyaallah seger temen kang endi? Ana mambu piye? Mambu ki masyaallah masakan seger temen masyaallah. Ki ambeke apa? Tekan ngarep omah. Ki ambeke apa? Gletakna apa nek? Pasire nggih sing teng jero bagi gletakna nang mburi lawang bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu ning anu buka lawange. Ya Allah, bapake balik. Kan pantesnya ngoten niku nggih. Ya nang kitab ya bapake bali ora. Ngoten niku nggih. Kepripun Pak alhamdulillah Pak jenengan sanjang jere dinten niki jenengan apa? Niki arep gajian. Dinas iki arep gajian alhamdulillah kula wis diteri gajian. Ngoten niku. Pun jenengan aja ngunjuk napa pun. Saniki apa panganan wis mateng kabeh, sega mateng, lawung mateng, wedang pun jenengan arep nginum apa? Minum jahe yang ngono. Oh kaya iku ya nyung pengen jahe. Oh ngoten niku. Ya wis Bu, ana apa ora wedang jahe? Enten Pak, monggo. Nggih. Kula inum nggih. Nggih. Jadi kiai aku duwe politik, Pak.
kepengen nginum ketone wagu temene jijik nginum kan ngoten niku nggih menceritakan sesuatu kalau ingkang sesuai. Lah niki. Pun jenengan kepengin nggih, pun eco napa mboten eco. Masyaallah mandan pedes-pedes kaya iki perengket mau kepengin mandan seger-seger. Ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Oleh wedang jahe. Oh ngoten niku. Dan iki para pirawi sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula muliaken. Nyun sewu niku Pak. Niki masyaallah niki alhamdulillah gaji jenengan apampun diparingaken. Lah sapa sing gawa? Niki sing gawa niki bocah ganteng banget jare utusane bose. Utusane bose sampean jeneng gawe duit niki lho Pak duite Pak. Niki basa kula apa? Kula weh napari tukak Mas masyaallah Pak. Regane lanang banget. Terus kiambeke apa? Kiambeke ningali masyaallah. Ini adalah zahab masnya ahli surga. Ini adalah mas surga, bukan mas dunia boten. Ini adalah mas surga. Oh, ngoten niku Pak. Ya, iki mas surga. Berarti sapa sih? Oh, aku yakin niki sing ngeteri inggih punika para malaikat. Saged dipun pahami niki Pak nggih. Dadi jenengan nek kerja lillah krana Allah, insyaallah Gusti Allah ingkang gajih. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kayak Kiai maning. Nah, kon ngoten niku nggih. Apa Kiai ngarep-arep gaji mboten? Sapa sing gaji Kiai dadak? Sapa? Sinten coba? Mboten nenten, Pak. Ora ana. Mboten nenten. Lah niki para pirawi sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula muliaken. Niku. Lah niki para pirawi sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula. Niki duit surga niki, duit surga masyaallah. Nggih, kiambeke sadar. Niku sampai kepada dheweke angsal nur cahaya keimanan nurun ilahiyun sampai kepada titik yang paling tinggi inggih punika apa? Waridul wisol. Karena dheweke oli karomah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Paham niki Pak nggih? Angsal karomah saking panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala sehingga pada titik terakhir derajat ingkang inggil inggih punika waridul wisol. Pertama waridul tiba waridul iqbal sampai kiambeke adalah Pak sampai kepada tingkatan yang paling tinggi ibu niku waridul wisol. Nek wis sampai kepada yang namanya titik niku titik paling tinggi niku masyaallah kados wali-wali niku Allah Subhanahu wa taala. Emas biasa pada merek. Emas biasa pada merek. Oh iya macul emas. Anu gelang karo kados Mbak Bismillah Karim nggih, gelang apa jenenge? Gelang apa? Aduh itu tali apa? Tali lontong dadi emas. Jenengan saged ngoten niku? Saged apa mboten? Wah, itu kan cerita hurufat. Hurufat napa karomah? PR niki. Bedane hurufat karo karomah niku napa? Kan ngoten nggih? Iya. Kalau memang karomah itu adalah apa? Memang diberikan kepada wali Allah Subhanahu wa taala atas dasar istiqomah itu pasti. Ora kudu halu. Atas dasar istiqomah. Dan itu diceritakan oleh sebagian para ulama, sebagian besar para ulama. Dan ini adalah karomah. Niki. Dan ikilah para pirawi sedaya ingkang kawula hormati saha ingkang kawula napa malih nek kula karo panjenengan nyanjangaken karomah panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wae. Niki terakhir. Niki karomah niki nggih. Niki panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani mengapa bisa mendapatkan karomah? Karena istiqomahnya dalam beribadah niki, Pak. Karena istiqomah dalam beribadah yang menceritakan pada suatu cerita ini adalah apa? Ngan. Monggo tinggalin jenengan wonten ing kitab Tafriqul Khatir. Niki Pak. Wonten kitab Tafriqul Khatir monggo jenengan tingali. Lihat, jenengan tingali niku ngoten niku. Ana wong lanang niki adalah apa? Mireng kehebatane panjenengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Jere Syekh Abdul Qadir Jailani waliullah, waline Gusti Allah, kramate gede, masyaallah jajal sih aku arep sowan maring anak. Aku arep sowan maring anak, arep nemoni panjenengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ternyata neng tengah dalan kiambeke napa? Weruh kandang jaran main banget patoke kandang jaran be karo emas. Patok sing gonjiret sapine jenengan karo emas apa itu, Pak? Patok sing gonjiret jarane iki karo emas, jarane nek bengi dikemuli sutra. Berarti yang jalur niki napa? Wah,
kandang jarane sapa, kemulane karo sutra, patoke karo emas ki nggone sapa. Lah takon mali tiyang sing jaga. Mas, nyun sewu niki kandang jarane sinten nggih? Kandang jarane sinten niki kandang jarane panjenenganipun Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Oh niki kandang jarane Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih, ki ambeke ngati ngrendeg. Wah, jere kabare waline Allah Subhanahu wa taala, tapi ternyata dia pakai hubud dunia, seneng dunia, patoke be karo emas. Wali apa? Jadi gimana? Wali apa? Ternyata apa? Kemuli be karo apa? Kemul jarane niku karo sutra. Niki wali apa? Dia ambeke urip tekan teng dalam Syekh Abdul Qadir Jailani, dia ambeke kondur bali tekan ngomah. Lat pirang dene mriyang ora mari-mari. Meriang-meriang dokter yang ahli al-muhakkik, mereka-mereka ahli di dalam ilmu kesehatan niku kabeh niku apa? Ora bisa mendeteksi penyakitnya apa. Sehingga ada seorang hakim mengatakan, jenengan keluargane nggih, jenengan keluargane nggih niki nyun sewu niki seorang tabib, nyun sewu niki tabib niki kula keluargane lha kepripun? Iki keluargane jenengan meriang niki ora ana obate. Obate apa? Obate gue ya apa? Ati jaran. Ati jaran, jarane sing kaya ngapa? Jarane kaya iki, jarane branggak, main kaya iki, langsung ditirukaken. Terus ki ambeke napa? Jaran sing kaya kuwi sineng ngendi nemune ya? Ati jaran nggo nambani maring dulurku sing lagi mriyang. Jadi ati jaran. Jaran sing kaya ngapa sih ya? Jaran sing kaya ngapa sih ya? Estu lho niku, Pak. Tadi kila pura-pura sedaya ingkang kula hormati sedaya ingkang kula niki ati jaran. Ternyata begitu digelet ternyata apa? Oh nemu nang kandang jarane panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Ati jaran ora kursi siji bisa mari penyakitnya nek mangan ati jaran 40. Waduh, atine tok tapi ora sejaran-jarane sejaran-jarane ya. Satu hari satu, sehingga keluarganya niki tanggal niki si kandang jarane sinten nggih Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh, nek kula maring nggone Kanjeng Syekh. Kaparang matur Kanjeng Syekh, seminta silaturahim, dulure kula lagi mriyang, jere tambane apa? Ati jaran. Kok niki tenger-tengere niku jarane jenengan. Sing nang kandang niku sing jumlahe nggih 40, sing dekemuli karo sutra, patoke niku saking emas. Nyuwun sewu niku Kanjeng Syekh, niku apa kados dajarane jenengan. Kula nyuwun setunggal lah nggih. Nyuwun setunggal sih. Setunggal. Oh iya. Gawak bae gawak. Niki mboten bayar, mboten. Orang bayar, ora. Niki lho Kanjeng Syekh, loman apa mboten, Pak? Ana jamaah thariqah pelit, waduh. Nah, niku ngoten niku. Nggih. Wau mulane awet pira kuwi kan kaya ngono lho. Ngoten niku nggih selawate. Ngoten. Dan iki lha para pira sedaya ingkang kula hormati ingkang kula. Karena jarane 40 keluarga niki nggih nek njaluk 40 sekaligus 40 ya isin. Sedina siji wae ya. Iya, siki kowe ngesuk nyong, esuk mari kowe ngoten niku padulure 40. Nyun sewu Kanjeng Syekh niki ya wis kana gawa. Wis nyun sewu Kanjeng Syekh niki yang ada gawa. Yang ada gawa. Yang ada gawa. Ngoten niku napa mboten, Pak? Mbak, sapine jenengan, Masya Allah mainnya ya Allah, yang anak gawa. Sakit mboten? Sakit ngaten niku mboten? Oh. Lah niki lha para pira sedaya ingkang kula hormati sedaya ingkang kula muliaken. Yang anak gawa sampai kawan doso. Begitu rampung 40 niki mriyange langsung mari. Takon karo dulure, saudara-saudaraku, dulur-dulurku, alhamdulillah aku awake kepenak, aku mari nyun sewu, kula bisane mari. Aku bisane mari. Niki napa? Sebab apa? Niku jenengan mangan ati jaran obate. Ngoten niku. Ati jaran nggih. 40 ati jaran wis pangan sampean. Alhamdulillah sampean mari. Jaran sing kaya ngapa sih? Jaran kaya iki. Anu nggone sapa? Nggone Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Duk. Astagfirullah. Aku wis suudon karo panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jailani. Kok iya? Obate tambane karo jarane Syekh Abdul Qadir Jailani. Masyaallah. Terus ki ambeke napa sowan karo panjenenganipun Kanjeng Syekh. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, ngapunten nggih, kula mriyang niki apa obate niki jarane panjenengan, ati jarane sampean. Padahal kula niku suudon karo panjenengan.
Kula wis suudon karo panjenengan ya Kanjeng saya. Nyikun nyun sewu kula wis suudon karo panjenengan. Iya Kang, nyong ngerti. Iya aku ngerti. Rikala kula sampean buka kelawang, ana niat kepengin merguru karo aku, kepengin weruh aku, kepengin ketemu karo aku. Senes merguru nggih, kepengin ketemu karo aku. Seketika itu juga kowe metu kang omah, kowe langsung tak angkat dadi muridku. Tapi rikala kowe ngliwati kandang jaranku, atimu rusak karena kowe suudon karo aku dan seketika itu juga kowe putus. Langsung putus orang ana hubungan karo aku maning. Orang ana hubungan di antara murid karo guru. Saged dipaham niki Pak nggih. Lah terus kepripun niki Syekh Abdul Qadir? Ya wis tak ngapurane, mulai siki kowe angkat dadi muridku. Allahumma amin ya robbal alamin. Aja kuatir Pak nggih, asalkan wis diterima dadi murid panjenenganipun Syekh Abdul Qadir Jilani, ana jenengane jenengan nang setambuk utawa nang rapote utawa buku daftar murid panjenenganipun Kanjeng Syekh, insyaallah arep selamat mlebu wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya robbal alamin. Nyun sewu kadose semanten ingkang saged kawula aturaken wabillahi enten lepat estunya ngapunten saku kula wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami haturkan terima kasih. Dilanjutkan dengan acara yang terakhir yaitu doa sekaligus penutup. Pada hal ini doa akan dikhalifai oleh Kiai Haji Syaindun Rusdi. Kepada beliau kami haturkan. Faridullah syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hajati hajatihi wa badil kirami sumani hajati kaum bil hajati majid silat alimah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan amin hamdan syakirin hamdan zikrullah. Allahumma nas'aluka husnul khotimah wa ridha. Allahumma barakatil ilmi wa barakatil ilmi. Allahumma lana dhulubana wa ilam taghfir lana kunna minal khasirin. Allahumma yassir lana umurana fid dini wa dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina qurrata a'yun. Allahumma aj'alna al-makruh qaddan makruh khasyatan makruh wa amala salihatal maqbulah wa ziyada ila nar ya atidu ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi washabihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Usai sudah acara demi acara kita lalui, semoga kita dapat bertemu lagi di haul kedepannya. Saya selaku pembawa acara memohon maaf apabila ada salah kata, penyebutan nama, penyebutan gelar. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kepada Allah mohon maghfirahnya. Kaya akhiri, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu kagem para yai dipun aturi wonten dalemipun Simbah Yai Saiful Anam Yusuf. Semoga Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, perlu kami sampaikan bahwasanya hasil infak serban terkumpul sejumlah 9.557.000 rupiah. Sekali lagi 9.557.000 rupiah.
Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang selanjutnya kami dari jajaran panitia adalah rangka haul para masyayikh keluarga besar Pondok Pesantren Kafilah Alamin mengucapkan selamat jalan. Mudah-mudahan selamat sampai tujuan, bisa bertemu dengan para keluarga sehingga kita bisa bertemu pada acara yang berbeda. Sekali lagi selamat jalan, kami ucapkan selamat jalan kepada seluruh jamiah Thariqah sekaligus para tamu undangan.